Satrio mangreng yuda tan mawang ing padaratan kaprawiran lan kasudiran oh seblak dodong muncrat ludira amber pating palagan kasetiaan mebelo nusolan bangsa kowe dalah iblis laknat buku karepe dhewe wah sawe durung cukup anggonku temeka ning pertapan Harga Kelasa iki kok ana pawungan nganggo sandangan sarwa desa jantrek kowe iya aku jenengku Setyaki Setyaki Singa Mulanjaya Singa Mulanjaya kowe sapa yak-yakan mlebu ning pertapan Harga Kelasa ngerti yo Setyaki aku tumenggung Kalayuda saka negara Jongbiraji apa karepmu mlebu ning pertapan Harga Kelasa aku kepengin nyorodekne awakku dikaya ngapa Bima Suci iki kondang yen to bisa nerawang bisa weruh marang nasibe wong ora usah bisa suci aku iso nyawang kowe lho kowe iso kowe pirang dina mbek gurune kene ora usah tak takon gurumu sapa Begawan Bima Suci sing diwarani apa ilmu kasampur lah kuwi sing tak goleki sing tak goleki kuwi tak jaluk Bima Suci yen ra gelem nyorobek dekne aku yen ra gelem nerawang aku lakon minggat saka bumi Harga Kelasa ora usah kowe nantang marang Begawan Bima Suci aku bakal nyampurna lho kowe wani karo aku kowe ngerti aku ki tumenggung Kalayuda sing tau tatit bedah kutha Boyong Putri kok putra piye putri aku urung duwe bojo mlane putra urung duwe bojo ora mula kowe diwenehi apa Jaya Kawijayane Bima Suci apa ora usah takok wah yen kowe ora digdaya tak kira kowe bakal sirna cakepmu